Ya Allah, poso sedina segodaan rekaran ya koyo ngono e. Iki kudu amanke iki. Ana wong. Wis aman. Nang endi yo? Sing aman yo ora ana wong. Lupa berdoa sih ini. Bismillahirrahmanirrahim. Halo malaikat suntuh wa bika amantu birahmatika ya arhamar rahimin. Jabang bayi. Lah kok anak kura nang kono lho. Aduh. Wis ngene serasi demukel. Iki kowe iki nyapo? Gerang ora nek banyune iso lumban nek kono iki. Anjing iki ora ndang tulungi to kancane tiba lho. Ora kere nulungi raimu. Hei, aku piye? Cok. Alah, kok ya wis sawan. Penggawean katisuk rong mari-mari roh-roh bedhog. Gek sapuku ki mang nendi lek ku ndekek kok ya aku lali ngono piye to iki? Wong kon nulungi wong. Cok iki. Jancuk iki selamat pangan aku ra kutah. Matane sapa ngguwak cikrak ngene. Loh, nyapa ndlosor nang kono ki malahan ya? Matamu lho aku liwat ene ngguwak cikrak sapa sing ngguwak nek kono tak tabrak sampe gulung komeng iki. Sepurane ya Pak ra ngetik sampe tabrak. Untung iki ra kutah. Kutah kowe tak denda kowe. Lah, kuwi apa Pak? Iki lho panganane manuk ben jo gacor cucuke. Pekan manuk. Mesti sapuku ki. Mbah Bro ki jan suwine sampe yamene. Wah, iki lek ketahan takjil piye iki Mbah Bro iki? Mbah Bro ki jan sampe yamene jam 4:44 urung teko-teko. Wah, iki kok pokoke sampe kentahan takjil jan tak bubut brengose Mbah Bro iki. Kesel. Bah, kowe iki jan goblok. Sepeda pena-pena ditumpaki malah mau panggul. Aku pengen cepet Nyapa ora mau tumpakne pesawat pisan. Ben cepet. Lah aku nyegete halte ora enek. Ya wis, ayo budal. Wah, lantek tadi. Ora bakalan full kono sih an. Spakbor bos. Spakbor trail. Senggol dong. Ini CDI.
CDI minimal maksimal PRT. Singgol dong. Ini lampu bos. Minimal lampu polpo. Singgol dong. Ini ban. Minimal RC. Singgol dong. Senggol sudah diumbah ora iki? Ya diumbah to, ya tendang to disiram. Ya mbok alon-alon to. Iki lho istimewa. Was. Ya, keyak-yakan men to tuwek ya. Napa to bibit ya? Lah iya, kesusumen nggawa apa lho ya? Duh, parane. Kapan? Saiki no, mosok semben. Ayo. Wah, ketok aman iki. Ora nek wong iki. Ya sama nih, tek mosok nang kene jek enek wong ae. Ora lah. Wah. Nah, nikmat. Asyik. Nek lo wonge. Wah. Ora poso ya. Namanya apa poso, Jo? Ora. Walah, kiri. Gawe poso apa ora? Jelas ora anu. Halo malah kasih. Wa bika amantu wa ala rajiki atur tu biromatika ya arka marohimin. Amin. Yang kiro matane aku ndelik-ndeliki. Kancane yo dipikir to. Lah aku mikir arep mangan iki bingung golek engken kowe arep mikir awakmu. Terus sapa sing mikir dhewe? Ya pikirin dhewe awak-awakmu dhewe kok. Lah awakmu ora poso piye kok arep mangan iki? Sakjane awake dhewe poso ya. Cuma arep kaya ngene yo mampu. Lah terus karepmu piye? Pangan bareng ae, Bit. Iya. Engko dosane ben ditanggung bibit. Penak men raimu. Mangan ora kenang dosa. Yo, lha kene batal iki gara-gara awakmu lho, Bet. Lah nyapa raimu anek wong arep mangan ngetutne ae. Nanti pangan bareng-bareng lho, Bit. Ngator ya. Hop. Napa? Tak nguyuh sik. Iya, lek nguyuh hati-hati, ning kono sing nunggu. Penunggu apa? Iso sik. Lah endi banyune? Nek banyu. Oh iya. Weh, lha pesing iki. Oh, gancuk kowe nguyuh iki. Bang baik. Nguyuh ya nguyuh, tapi lato-latone jambok tokne kabeh.